Masa ya ngono. Nek ayu ya ayu. Iki ben supaya anget Mbak Elisa jumenengke. Nggih, mesake katisen. Nah. Iku ora njaluk lagu iki. Mboten wonten ketoke ya. Wis bebas mardika. Manutan. Gelem ngadeg kaya ngene aku malah seneng, Pak. Ya ngene lho langsung kok. Aku tanggap sasmita kok. Mas Bagong. Nggih, pripun? Sehat. Pokoknya semangat terus ya dalam menjalankan tugas sebagai dalang. Nggih. Tenan lho Mas Gareng. Aku gek diganjar ora penak kae. Aku disemangati karo Mbak Elisa. Kon apa? Oh, ini minum obat ini karena itu kemungkinan ada seperti ini tak lakoni. Iya. Mari. Nemen. Saya nemen. Iya, sekarang ternyata bareng dilaringoskopi gek ketemu. Ayo wis. Wong Karang kuwi ya kahanan, Pak, kahanan. Iya. Sing jenenge Mala ki ora ana sing ngerti. Sing jeneng siji pati, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, lima ngenteni metune nomor kuwi wis pilesi dari Gusti. Dadi apa kuwi? Lima ngenteni metune nomor. Tibaning wahyu iki ya. Lah ya nomor piro le dhewe arek ketekan kuwi ngono. Niki ngaturaken apa? Lelakon Mbak Bile badhe nyawiji menika. Mas-mas pemuda, ibu-ibu derek mawon. napa Mas? Podang. wah, Budaya to Pak. nuansane pokoknya klasikal. Piantun mriki luar biasa. Nyuwun podang kuning. Iya. Yo. Kanggo bawa. Yo bawa. Mas Gareng yo. Yo, gareng yo. Aku. Iya no. Lah iya kok. Iya, siap. Percuma dandane apike jamak ngono kok ora nembang. Mau meni Allah, saiki meni apik. Delok mergane wis isu kan. Melas. Piro Pak Min? Nadyan wujud timbung peksi Suarane kakung ulem sae Mbak Elisa. Dalang kok padahal. Ngono kaya dadi dagelan kok dadi dalang gitu. Aku rencana arep dadi dalang saiki. Oh, lah ya ngono. Dalang awan, dalang ruwat aku tuh. Weh, ngruwat. Dalang ruwat. Ruwat apa? Ngruwat. Ruwat, ya ruwat. Ruwat atau ruwet? agawe talining pranta ya ayo lho Pak pendukungku weh tak ku bosok ngono kae mau ape ngono bosok kita muni bosok ngono ya Mas ya sesuk linggiran gayengke lenggere sinten Mas lenggere paling ora ya Itagonel Febri hah ora bayar mrene arep njalo kon bayar ya ora mereka sing bayar ya ya ora ya heeh hei salik apa Mas alus manis toro marati nyuwara putri nggih saged lho Mbak Elisa Mas karenge multi talenta coba kaya ngopo multi talent teman ngapunten sih kaya ngopo Mas dhuwur iki dhuwur iki kurang iki wis Mas niki pun mboten medal niki mboten medal yo nyuh mbok diperes mbok asma niki nek nggo nyuara wedok wis ora metu Pak iki coba di ngene dulu gitu loh dipitet nah tekniknya manut Mbak Elisa tenan iki ora metu tenan oh biasanya metu ning saiki ora metu sih es ngerkopian li metu tadi gitu garing mengkari angin tok ming pes wasuwing kon kula
wedok saiki nyandak nih saiki. Golek isi podhe. Iya. Manyen bakat sinden. Upama sindene Ngayuja kuwi kaya cengkoke Bu sapa kae? Candra Lukita. Kudu Candra Lukita kadoan. Bu Laras Moyo. Nah. Laras Moyo. Laras Boyo, Pak. Laras Boyo. Coba iki cewek. Di Boyo ya iya. Terus apa, Pak? Ambo. Ipo bunga ing atiku Cewek meneh. nyanding pisah tati Ya gayane kepiye nek sinden beken. Nah, paham Ya apik Pak. bokonge tepos, Mas. Kakian nang kamar mandi. Ora, Pak. Kakean tak diusrek-usrekke. Jenengan ya wis ngusrek-usrekke ya. Mangga podang kuningipun. Esuk awat tengoma wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mindragaku goleki ora krasa esuk awat ganti wengi
Podang kuning. Mbok menawa anu Mas Gareng kanca-kanca pemuda ana sing ngarep nyawiji nyekar apa duet. Monggo kanca-kanca pemuda mbok pilih badhe duet. Siap. Lagune napa? Wah, segeleme sampean. Segeleme sampean. Segeleme. Iso padake. Oh, dangdut ya sing penting ya. Dangdut. Dangdut segeleme sampean. Ngerti apa nek segeleme sampean, Pak? Kuwi lagu ciptaane sapa? Ora maksudnya basa kene segeleme sampean ngerti apa ora? Segeleme Segeleme sampean ngerti apa ora? Artine apa? sakarepe dhewe ngono nek cara temang. Nek cara wetan sakarepe dhewe. Aku no sakarepe dhewe. Nek kene segeleme sampean. Oh. Segeleme dhewe ngono aja. Oh, bebas wae Bebas. gitu Ini kok. dijadikan aja ya tadi ya. Apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang boleh. Apa? Cintaku hanya kamu. Sip. Nah, sip. Yes, wi. Ki apa jenenge iki? Velocity. Apa sih? Merah Velocity. jambu ya? Merah jambu. Cinta merah. Ya, wis, Merah jambu. Apa? Ayang-ayangan tadi? Ayang-ayang, Mas. Ya, oke, boleh. Ya. Wuh, teyeng. Tejeng pura nika. Darane ora teyeng. Teyengen kita yengen ye. Ah, iki basa Temanggung nek kae. Apa teyeng? Samang teyeng ora samang. Samang itu sampean ya? Nggih. Kamu. Iki uga nganu Mas. Apa? Mas, yo Pak ya. Lancang. Nganti paring kok meni Mas. Nganti ditenggani Mas Adi Pambudi. Heeh. Seniman Wonosobo. Nggih. Mas Adi Pambudi monggo. Muda nom tua. Oh iya, nom tua. Genten. Oke, Pak. Ayang-ayang wis. Sing ngono jarine. Apa, Pak? Apa Monica? Agnes Monica? Ya kuwi engko karo Mbak Elisa. Kaya guang-guangan. Ha iya wong aku ki Nggih, Jaman menawa anu iki sapa genduk-genduk sinden arep anu apa lagu sing kekinian kanggo kanca-kanca pemuda. Monggo. bertiga Mbak Laras. Dek Nawung karo Sekarepe dhewe lagune. Skarpe DK. Hanya Sakarepe dike. iya. Halo. Halo Mas. Wah iki lho. Niki Mas nopo? Ya Nopo Mas to. manggile? Kowe iki kudu mrajaki aku. Jebul dhewe sak pantaran to Mas nek jenengan 2001. Apa? Jebul mboten kacau kabeh. Lah kowe tahun piro? Kula 2006 tapi awal 2005. Ono lho Pak. Piye? Aku main raras ki pantarane Suprafit kok. Hai. Astrea kae. Nek 2001 sampean pantarane anu Supra X wulu kethek lho Mas. Ha iya. Sing kelawu. Lagune apa kuwi? Lagune apa? Nggih, enten setunggal lagu Lestari. Lestari. Yo. Lestari budayaku ngono kae. Heeh. Lestari sampun. Nggih. Wah, iki mau ana sing bocah dikeplak biangene barang. Plek. Ngono mau. Nandi. Nang ngene kendang kae. Lah ngapa to? Mbah dulur bas ki sok perno-perno. Oh kae to, kae iki dudu kok bocah. Apa? Kae ning pelajaran ter.
Joran kok mau. Kae iki dudu bocah ya, kae iki bocah wis gedhe. Diteplak ngono. Oh. Nggih. Mbak menawa Mbak anu sapa? Tawang. Mbak Tawang ayo Mbak Tawang. Nggih, Mbak Tawang karo Dangdut Wang karo aku. Wang. Hah, kalau duet karo Mas Duet Gareng. karo aku. Wang. Duet Wang karo aku. Wang. Nostalgia. Nah ngono lho. Zaman dhisik numpak Supra iki lho, Pak. Nah, wah berarti wis ada cerita tersendiri ya. Ono. Suprafit gawe wah ning tanjakan Guntur Madu kono enak presneren loro lek ke siji wet wah jengat kowe Pak. Ayo. Kayak bersama Supra keliling bagusan ayo. Bagusan. Putranipun Kiripto. Nggih, Mas Putra dalang Temanggung. Ya. Ngayune parwase jati bimbohono pangkeblat mat-mat. Waduh. Anggap Bapak. Kok apal sama ngereng? Ya iya. Ora tidak Bang. Mbak Tawang ada rencana mau TikTok lagi enggak? Nggih, besok tanggal 15. Kemana? Ke Gunung Kembang. Niku Mas Gareng mbok dijak. Gunung Kembang ini. Iya. Lengkong ini. Iya, Lengkong. Pinara. Waduh, cepat kok. Lagi sore aku udah wis tau ning gone aku kok. Mosok lali. Gak arepe TikTokan murno apa? Sama sendiri dong, solo hiking. TikTok Ya, naik gunung ya? iya. Dewe? Dewe. Ra ono sing ngancani? Dono. Ojo wani-wani mbak gunung dewe. Tenan. Nak ngopo? Paling ora golek kanca. Ndak brakot kowe. Ora aku tak jogo tenan. Aku saiki mengimbangi kowe. Aku menempuh S2 sekarang. S2 apa? Wah, ya sesuk sito lah. Omongane boyo. Omongane boy. Lagune apa, Bang? Lintang Asmoro ae. Lintang Asmara. Iya. Siap. Lintang Asmara. Mas Gareng nek dijak munggah TikTok ngono nganu tekan dhuwur gulungke. Nggih niku tak gulungke ten kawah. Main Ning blekutuk-blekutuk. kono ki ora ono kapah ngarang. Kae meneng-meneng Gunung Api Porboreng. Kowe banyu langit. Ayo, Mas. Ada duet, Mas. Ayo, siapa yang mau duet? Boten? Ngesuk sekolah ya rasa duet ya. Napa? Request mon Mas, pangkur lombo ya. Pangkur wira malam dah. Kala-kala ini slendro patek sanga. Le anu Ya dadi sarana. Reng. Apa? le nembang yo kaya gayane Mbak Elisa mau. Lah wis. Sintro panenana nanunggal lae terus ekbak enak. Terus maju tanpa mundur. Kayak iki pangkur terus maju tanpa mundur. Aw. Monggo. Lintang Asmara. Pangkur napa lintang asmara? Mong ayu tresnamu kinarya tampa Marporene to Bang kowe iki marporene. Nah. Sama ngarak anu Mbak Raras jare. Ora. Waduh, nesu. Marporene. Nesu. Marpor. Wong gak digandrung ki marpor nggon sing digandrung. Kok hanya wedi karo sama. Ben koyo penyanyi dangdut ki lho. Ora. susah jero Dukune ngarepan. ning badanku Wong bagus antep narasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu
Rinduku hanya kamu, rindu hanya hangatku. Sudah Matur nuwun sampun Mas Mbak Elisa. Kakak. Nggih. Puji pinuji mugi sedaya tansah pinaringan kesarasan karaharjan. Amin. Nggih, sedaya kalepatan kula anggenipun gojegan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Dawa sami-sami Pak. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Buaran tansah manggih kawilujengan. Amin. Selamat sing nanggap, Selamat sing ditanggap. selamat ingkang sami mirsani. Amin, pinter kahan kagem sedaya mawon. Matur suwun. Mbah nuwun rahayu dumugi dalem Mbak Elisa Mas Gareng. Rarengganing bangun